Oke. Hoi. Wah. Lagok. Ayo Rene Madgo. Dol ke. Rene nah. Wah. Wah, ya. Awas. Las ayo. Wah. Jar wae. Rene. Hoi. Wah. Hoi. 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 Wah, dol ke. Rene Madgo. Mati weh. Hilang nyawamu ya, Truk. Monggo. Oh, Rene udah mati. Wah. Lurit. Rene Madgo. Ayo. Ora kena-kena. Sing beduk Josmen to. Ayo Rene ya. Woi. Ayo sapa nek sing maju Rene? Wah. Wah, Paman Patih. Dur sasana. Ono po. Adi-adimu lho. Kepiye? Ora kompak. Oh, lha kados pundi kok? Waswatama lagi 5 menit wis tekleh-tekleh. Lajeng Sortayu. Lagi sak kemrangan ro Bagong, ro Petruk wis. Kepiah. lajeng atus pundi? Sing tak jaga-jagake kowe kok dur. Tanggalan yo manut kowe kuwi kok nek ora ya apa ya sida. Selane ya gur dina kuwi. Nek ora ngono ya mundur ya ora iso. Maju ya kewirangan. Saiki sing tak jaga-jagake kowe lho dur. Lah kados pundi? Kae lho. Apa? Antasena. Pripun? Tandang ana ora guru linggah-linggo ae. Ora guru ngombe ae. Yang menak wis angop ae. Lampun sepuh oleh. Dur, Pripun? tak jaga-jagake kowe ya dur. Nggih, tak maju. Ilang kroncal-kroncal. Yo.